Sandale diseret dramaane mentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Setiap pun akrab nih ya dari kadang sepuh pengen nikah lagu ya lagu sepuluh kayak saking serowot gitu sih kan ngarah di mana ini serowot kalau saking cepet ini pun saya pun akrab deh langsung bangun deh berarti ke sekalipun go tunggal kali go sinten numpak sepur bayare setali wong iki sepur dur badhe ten Betawi sinten trimo bonceng konangan kondektur yen didenda kenceng napa mboten kujur laku panas orang gawa payung sanggale diseret dramaane mentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta Madiun Jakarta pun tetap merdeka. Itu nggih. Surabaya geger ngungsi nang Madiun Jakarta. Koreksi. Sinten numpak sinten trimo bonceng konangan kondektur. Yen didenda kenceng, mboten kenceng. Kontan niku lho. Ora kenceng. Kenceng tunai. Yen napa mboten kujur, riyene mboten wonten traveloka. Bayarane mboten online sae. Mboten dhuwur biasane endi? Klaten. Sekali